toleh. Pripun? Senam dasar satu jare potolan ijo kok. Tapi 98 kula niku. Selali. Lah iya. Anu Mas jangan contoh sik Mas, jenengan contoh sik. Nang dasar 1. Nah, Mas, Hitungan Saling membantu, Nggih. saling menutupi. Nggih. Lajeng jenengan kula usulke teng Pak Hari, mangke pelawake Mas Klitik kalih Kluthuk. Yen Klitik pun sugih, yen Kluthuk tanggungane pirang-pirang ngoten niku. Akhirnya dipun amini kalian Pak Hari. Pak Hari, Lakon. lajeng dipun ACC. ACC. Sembah nuwun sampun membantu kelancaran perekonomian kula kalian Mas Kluthuk. Nggih. Nggih. Lek jenengan pun lancar ekonomi. Wonten nggih? Nggih. Alhamdulillah nggih. Lek Mas jenengan lho kan biyen apa enggak melarat. Pancen menika prinsipipun kedah wonten kok Mas. Sebabe. Kalau setia hati itu selalu setia ditanamkan di dalam hati. Terus Menika setia hati dalam nuwun sewu bukan silaturahmi, bukan persaudaraan. Setia hati itu prinsipipun melarat tetap dipermanenkan. Ngoten. ning niku mboten masuk akal. Lah kok ngoten? Lho, nuwun sewu jenengan lak tanggapane ben bengi. Iki. Tur ya ora murah. Jenengan berdua iki pelawak sing viral. Iki. Jenengan titiane gonta-ganti endi sing Fortuner, endi sing Keri Dewi iki kijang inovator baru. Iki. Lah kaya laris mosok numpak hijet ae. Pangapunten Mas, sedaya menika namung titipan, amanah. Nggih. Remotipun saking Kang Maha Kuwaos. Oh ngaten nggih. Nggih pun beda-bedakaken panjenengan ngendikan ngoten niku lak nggih sami mawon menika nyembret daging kula ingkang waras. Menika lak nggih tesih sedulur Sinara Wedi kalih kula to. Kakang jenengan. Ha iki no. Napa nggih jenengan akoni? Loh, niku kula akoni. Saya itu sampun nunggu dawuh dari Pak Hari Muryanto. Nggih. Mas Jo Klitik tetap dipertahankan dengan Mas Panjenengan. Nggih. Mas Jo Kluthuk. Saya nuhoni dawuh panjenenganipun Pak Hari. Mula sampai kapan saya bertahan dengan dulur kula niki. Ngoten lho. Nek nganti enek peristiwa nate to, Iki. wayangan ingkang ngasta Rama Haji Anom Surata. Iki. Jenengan saged mlebet kalih panitia merga mobil jenengan sae. Iki. Niku lek dicegat kalih satpam to. Nggih. Enggak boleh masuk. Ndak boleh karena mboten percaya. Lah nggih. Siji ora percaya tumpakane, loro ora percaya rupane. Ngoten lho. Lah nek nuwun sewu kawibawanipun lak benten-benten. Nggih. Dadi niki nek dilokne kaya ngapa niki mboten duwe nesu. Jenengan lek ngagem blangkon. Iki. Nuwun sewu kados Sultan Hadi Wijaya. Alhamdulillah. Lah nika nuwun sewu. Pripun? Kaya nyunggi takir. Lah niki malah dikira teng mburi wau disematake tiyang riki kok. Pripun? Nika napa enten dalang ruwatipun. Dikira dalang ruwatan niki. Mula alhamdulillah Mas Cahyo. Nggih. Luar biasa dengan momentum yang sangat membahagiakan malam hari ini. Mudah-mudahan dalam keluarga besar persaudaraan setia hati terate ini menjadi satu suri teladan untuk pesilat-pesilat se-Indonesia. Tepuk tangan luar biasa. Ini. Nggih. Saestu lho Mas. Nggih. Kula niku nganti king griya niku ngangen-ngangen. Ngimpi napa kok ditimbali keluarga besar PSHT Cobi. Nggih. Niki nek mboten gandul sarungipun Pak Wabu, Pak Hari Muryanto, Nggih. Bapak Murjoko, Pak Dirman, saya lumantar amanah saking panjenengan. Mula nggih sak gaduk-gadukipun kula niku ming dagelan desa. Nggih. Dadi nggih kedah menyesuaikan dengan acara dalu menika. Nggih. Ngoten lho. Iki to Mas. Leres jenengan kathah kata-kata mutiara Nggih, nggih. motivasi untuk keluarga besar Leres. PSHT. Nggih. Monggo Mas Kluthuk. Enggak Mas. Jenengan lak dereng ngendika to ket mau. Kula wedi. Lho urung apa-apa kok wedi. Ini keluarga PSHT itu keluarga yang ayem, yang adem, yang tentrem. Nyapa Ayem. kudu wedi. Iki engko ancamane lek ngantek ndagel ra lucu. Terus Dite iku. lah kok dite iki ngapa kok dadak wedi iki ngapa? Oleh Kalau kamu punya dasar kan pastinya bisa menyesuaikan iso ngimbangi lah ngoten to Mas. Nggih no. Lho, Lek ra ngono. di T ya di B, lek ra di B ya di C, lek ra di C ya di A. Loh, Isine mek dijejeki bengi iki aku. itu tataran dari siswa. Nggih to Mas? Leres. nggih. Sedaya menika nuwun sewu lho, wong ki yen kepengin mulya mesti ngrasake rekoso. Ora mungkin yen mulya tanpa didasari dengan rekoso. Betul. Lah kowe nek kepengin dadi warga, ya kudu tatarannya seperti itu, Ya, prosedurnya seperti itu. Nggih tapi suatu kebanggaan kula ing dalu menika saged ndereke jenengan Ayo. wonten padepokan PSHT, PSHT terus? dalam rangka ngresmekne halte menika mudah-mudahan Lho, lho. Sik. Kok halte piye to iki?
Ki ngremekne halte kae to. Lho kuwi papan panggonan nggih piye to iki nggih lenggah para-para Iki nggih tribune para tamu ngono lho. Tapi suatu kebanggaan Mas Cahyo, saya itu kalih pun Pak Murjoko. Murjoko. Nggih. Kula niku sak leting riyen niku. Lho. Wah. Ya ampun. Nyolong pethek nembe ngertos kula menika. Mulane kula niku Sik to, Pak Murjoko menika ketua umum lho. Nggih to. Pun to, jenengan niku dawuh napa, kritik omong apa, kula mek ngenteni karena saya itu sadar bahwasanya awakmu mung sak ngisorku. Aku sejatine iki aku dulu tuh satu leting dengan Pak Murjoko itu angkatan 72, Pak. Lho. Lah kowe iki taun piro lho? Laire kuwi lho. Lah kowe iki ya Lemu ora cemongol-congol lho. Kowe iki lek Pak Murjoko itu nuwun sewu disepuhke lho. Kowe iki malah urung mudeng, malah Pak Murjoko iki nun sewu lho iki. Nggih. Saya mohon maaf. Ki jane iki nun sewu. Itu di bawah tingkatan saya, Pak. Lho. Saya nranya, kowe lek ngono iso dite tenan lek ngono kuwi Iki iso omonganmu. dite cengelmu iki. Ting Lho kuwi lah bangunan ngomah. Ini tingkatan dalam keluarga besar PSHT ora kok yayaan lho. Tapi jane kula niku isin Mas Cahyo. Lah ini isin Sebabnya teko. Kepanggih Pak Murjoko. Ngopo? Kowe lho isin teko ya ngopo? Ya golek anggaran kok. Kok iso golek Kula niku anggaran? jane isin kalih Pak Murjoko. Nggih. Bapak itu tresno karo sampean lho. Tresno ya tresno aku sik ndek utang. Lho. Utang apa wong ya Lah pas yayine ndek inginane aku ngetokne jurus 15-an, Pak Murjoko ngetokne jurus 17-an. Aku akhirnya diutang loro aku. jurus kok nggawe utang iki piye jajak? Nek kaya jajan ning angkringan ae. Sik, sampean ngetokke 16-an. 15-an. 15-an terus Pak Murjoko langsung Mas Murjoko 17-an. Akhirnya ditang loro, tak sahur aku 19-an. lho. Mbok kei jurus 19. Ben lunas. Pak Murjoko langsung selikuran. Lho. Sik diduri meneh. Tak sahur neh ning gone 23 akhirnya Pak Murjoko 36 entek aku akhirnya. Lho. Jurus 36 traktir Wis kunci. Lho. Ngetokke 36 kunci. Ya ngetokke senam to, Mas. Senam dintekne Pak Murjoko. Akhirnya aku ketekan senam, akhirnya aku pargoy akhirnya aku. Kowe iki celelekan. Kowe iki celelekan. Ini di hadapan beliau-beliau yang berkompeten. Tapi alhamdulillah Mas Cahyo, Ngono. saya itu nyun sewu, saya itu cinta terhadap organisasi ini. Persaudaraan Setia Hati Hati. Terakhir. Nggih. Kula niku senajan to duduk warga, tapi saya itu tahun 98. Kula niku potolan, Pak. Lho. Potolan ijo. Tampi ten 98 kula niku potolan ijo. Nek lulus sombong apik. Lah potolan lekmu banterke ning mik iki lho. Potolan ki terus kebanggaanmu ning ndi? Kalau beliau-beliau yang lenggah itu berprestasi. Kebanggaan saya itu ditunjukkan bahwasanya saya pernah masuk dalam organisasi ini. Lho. Itu bangga. Oke. Tinimbang ora blas. Ayo. Lah 98 kula niku mergo pedhot, mergo kenek zaman semono tragedi ninja biyen, Pak. Nggih napa mboten? Heeh, bener. Wong ora oleh metu bengi wedi mergo ninja ning ndi dijogo sak nggon-nggon. Dadi ora ono Akhirnya latihan. nggak enek latihan, akhirnya kula motol, Pak. Jadi bukan karena keinginan saya sendiri. Yang sing marai motol itu karena situasi, Pak. Lah kok rambut teruske? Ora son terus ini akhirnya ketoprake buyar kok mbiyen kok. Oh alah melu Sik, Tokyo. toprak. Ceritamu ki tutokno nek melu toprak sik. Siswa budaya Nggih. biyen kuwi mayoritas kuwi warga apa jenenge anggotane kuwi biyen PSHT. Tapi tidak menutup kemungkinan Mas Cahyo. Oke. Walaupun saya itu potolan, tapi Pak Lek kula niku ya warga. Amin. Pak D kula nggih warga. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah Mas. Nggih, pripun? Tahun ini di bulan kemarin Agustus Ya. Nggih. itu alhamdulillah Pak Lek kula ndek wingi dados tentara. Alhamdulillah. Dan Pak Lek kula alhamdulillah dados polisi. Weh, dua-duanya. Dua-duanya. Weh, dinas teng pundi? Ning dalan. Lalu lintas. Dudu. Sini itu wadah. Iya. Ah. iya. Ngono lho. Wadah berbagai elemen. Nah, kene niku Pak. Ngono. Piye? Niku lho. Lah iya. Apa? wadah berbagai- Niku piye wong karnaval kok nikah niku. Ngeten Pak. Oh. Nun sewu. Acarane napa niki? HUT. Syukuran. Iki. Iya. Syukuran angkatan 2023. Pengesahan warga baru. Pengesahan lah, Warga baru. Warga baru. Iya. Dan saya yakin Pak, warga baru di angkatan 2023 ini insya Allah kuwi sing ana pariane Pak. Pripun? Neng Pak neng Tegalan ngetok Tugu, Heeh. neng Alas ngetok Jati. Iya. Insya Allah PSHT identitas itu ora krana Tugu ning
Krana saka perilaku dan juga saka ati. Iya, alhamdulillah. Loh. Jane ya cetha lho. Sok bleset, sok cetha, sok bleset, sok cetha. Ngawur rek. Niki lak termasuk bocah ini pikirane sok nyeng, sok dek, sok nyeng, sok dek ngoten. Sok pinter, sok gendeng, Nah, sok pinter ngono. nggih. Potolan ijo, bro ngawur. Apa kowe lek ngentek nglenyit karo aku tak te. Berarti nalika potolan, berarti proses untuk menjadi warga mulai dari bawah sampai ke warga prosesnya tahu. Loh, iya. Saka apa sih, Mas? Polos. Terus bar polos, Wis sabuk ireng. nggih. Terus jambon, Nggih. ijo, Iya. putih, terus warga. Itu ada. Loh, iya. Artinya kamu tahu. Gak roh aku. Loh. Ya paling tidak punya orientasi sendiri. Loh iya. Nah, ngono. Dari polos. Polos. Ya. Polos. Lah ya itu. Coba. Dadak, Dari dadak. polos lho. Ini dadak. Lho tak goleke apa wae iki sing apik ki improvisasi ngono lho. Polos itu kalau kita bisa berbicara dengan situasi untuk zaman sekarang, Nggih. po itu adalah popularitas yang akan dicari. Mergo sik genter-gentere sik semangat-semangate. Ya ini. Losnya Los. Karo mikir las ae. Ngono ra mbok omong iki. ora. Iki pancen iki ditodike to, Mas? Iya. Sosok apa kuwi jenenge? Los ki ana 3 abjad LOS. Iya. S ki lancar, L. O ki organisasi, S ki saka tembung sosial, sedekah lan salat. Dadi saka tembung lancar mergo melu organisasi persaudaraan setia hati terate aja lali menanamkan jiwa persaudaraan manembah marang Gusti lan seneng tetulung. Alhamdulillah niki lho Mas. Elok. Karena mesti pakai Loh, iya, Pak. songkok. ngoten. Nggih. Karena saya yakin persaudaraan setia hati terate ini menimbulkan atau menanamkan jiwa kemanusiaan yang tinggi, Pak. Kalau kita menghadapi era zaman sekarang ini berbahaya, Pak. Bahayane pripun? Sekarang itu adalah zaman media sosial, Digitalisasi. digital. Saiki enek opo-opo itu yang diutamakan adalah HP, Pak. Betul. Enek kobongan, ki ora malah ditulungi tanggane, malah disoting ki lho, omelek di kobongan. Selalu diutamakan, bukan persaudaraan. Betul. Tapi karena saya itu potolan Setia hati. persaudaraan setia hati terate, sabu ijo, itu yang saya tanamkan jiwa kemanusiaan, Pak. Kula niku nuwun sewu. Enek kejadian kecelakaan, itu yang saya utamakan adalah menolong apa yang menjadi korban. Wong liya yang saya utamakan, Pak. Orang lain. Orang lain. Dadi nek wong kecelakaan niku sing kula tulungi malah Wong korbane risik. Mergo kuwi wong liya. Kula tulungi senajan to kula ora kenal. Karena jiwa kemanusiaan. Jiwa kemanusiaan yang harus ditanamkan. Apik. Lho, nggih no, Pak. Dasar persaudaraannya Lho, kuat. iya. Iya. Tanpa Potolan. pandang bulu nggih. Potolan no. Oh iya. Potolan lho, Pak. Iya, sabuk ijo ya. Sabu ijo, Pak. Iya. Yang saya utamakan adalah persaudaraan. Jadi saya itu yang saya utamakan adalah menolong walaupun aku ora kenal. Mergo kuwi wong liya. Tak tulungi, Pak. Wingi HP nek- tak tinggal. Loh, wingi nek kecelakaan meneh mbok tulungi meneh. Tak tulungi mergo wong liya walaupun saya tidak kenal. Loh, tadi wong liya mbok tulungi. Tak tulungi. Jiwa kemanusiaan. Iya no. Eh, PSHT yo, Bro. Weh. Lah wingi bojomu tiba ora mbok tulungi. Dudu wong liya. Loh. Lek wong liya tak tulungi. Ya bener, Mas. Wong kuwi bojoku dhewe. Nah, tadi nek wong liya ditulungi. Bojomu tiba ora mbok tulungi. Ora tak tulungi wong dudu wong liya lho kuwi. Oh. Kuwi ya bojoku to dudu wong liya. Lek wong liya tak tulungi. Ya iya. Bojoku ya tak tulungi ya dengi. Lho berarti wong liya. Sing tok ya tetep bojo kok iso. Lah berarti mbok anggap wong liya mbok tulungi ya. Loh, wong liya maupun tidak, kalau jiwa kemanusiaan, jiwa solidaritas yang tinggi dalam menanamkan persaudaraan setia hati, jangan pandang bulu, biarpun itu wong sugih, wong melarat, wong duwe jabatan atau wong ningrat, kabeh tetep dirangkul dadi siji, menanamkan persatuan dan kesatuan. Niki, sing penting kuwi ra bedak-bedake. Wah, iki ketara ratu sekolah sampean ki. Iya. Pak Hari lenggah. Pak Hari. Pak Wali lenggah. Bener, Pak Wali. Pak Dekarwo lenggah. Iya Pak Wali, Pak Wali. Itu Pak Dekarwo. sawab yang paling berkah itu malam hari ini. Nggih. Karena para tokoh-tokoh budaya lenggah, para pendiri-pendiri pesilat nggih lenggah. Leres. Kula niki salah satu berkah mungging kula lan panjenengan. Iya, Pak. Leres nggih. Ngoten, nggih. Mila nuwun sewu menawi kula nderek nyimpulke ngoten. Nggih. PSHT itu adalah terdiri dari 4 S. No, Pak. 4 S. Tunggal niku silat, Nggih.
Yang kedua tidak meninggalkan sholat, Nggih. mau ono sholawat, Nggih. dan yang terakhir adalah seni budaya tetap terangkat. Itulah PSHT. Alhamdulillah. Pinten berapa S? 4. Kalau saya 5 S. Apakah itu? Satu didasari syukur, tidak akan menjalin silaturahmi seperti malam hari ini. Betul. Itu syukur. S kedua? Iya. Terus dia niku 5 pas. Lo genepi nambahi siji tok. S siji syukur. Lah niki. Wis Saya toh S5 tegese lah S1 ki apa, loro nganti 5 ki apa ngono lho. Lho lagi neruske panjenengan wau. Wong kula mek sing Oh, papat. gur nambahi siji to kowe. Iya. Wedhus. Sing Niki- papat iki nunut ngono lho. Oh iya. Niki aku rasa nambahi es. Lah ngapa? Engko nek tak tambahi es, engko wong loro mesti pilek mesti. Maksudnya penguat Mas, penguat. Ora kok minuman. Wah. Es yang terakhir itu adalah sosial, Pak. Wih. Iya. Di dalam persaudaraan setia hati terate itu kedepannya akan menanamkan jiwa sosial yang tinggi, tidak membeda-bedakan organisasi, tidak membeda-bedakan suku, ras dan agama, karena kita ingat di bawah naungan Pancasila berbineka tunggal ika. Ini jelas lho. Ini lho, Pak. Dan bosok lambine formal kok omongane ya formal to Yan. Saya Mas Kritik karo Mas Kluthuk. Nggih, dawuh. Aku isih kelingan. Salah satu alasan dari Pak Hari Wuryanto ngopo kok nuding panjenengan berdua sebagai pelawak pada malam hari ini. Nggih. Kula kelingan. Nalika jenengan wonten siswa budaya kok ora langsung dadi pelawak ngeten to. Ngaten nggih. Berangkat dari Kepruk to riyen. Nggih. Laga. Tukang perang to. Nggih. Nuwun sewu njaluk tulung ora ketang mung sak menit 2 menit mang praktekne kaya apa le gelut. Aku Ya kerise dekek sik. Apa enake golek laga liyane apa ya? Aku- Iki jenengan kula niku- kan ngedu kula kali Mas kula napa pripun? Mboten ngedu. Iso sambung, iso pencak silat Ah. itu didasari dengan gerakan dulu. Lah nek niki ora ana pelatih lah ya susah. Nggih, Mas, kula- Kudu goleke pelatih sik. Sapa? Cobi, nyun slempek Mas, goleke pelatih sik. Kene, ayo slempek Mas. Mataram ya. Mataram. Duduk. Pelatih. Duduk. Golekne pelatih sik. Mas, kene Mas. Iki Mas yo kene pelatih iki. Ayo, manut. Sedaya menika kedah ngagem tatanan. Nggih, Iya. nggih. Dalem Rungokno kabeh kudu nganggo tatanan. tatanan. Nggih, kedah ngagem tatanan. Nggih. Oh. Dalem napa Mas? Iki koyo bakul bekecot jaba ngono to. Kowe iki mbok rangi. Aja nyawang casingnya. But look from in the heart, don't look from the outside. Jangan dilihat keluarnya, tapi dalamnya. Ngono lho. Ayo coba ngomong apa cah. Sampeyan tak suni nglatih Mas kula. Nah, ki Ngomong apa, Mam? Wani. Suaranya koyo bakul tahu bulat. Aja aneh sabu putih lho kuwi. sampean iki aja sembrono iki ya warga. Teh. Lho kuwi lho. Alah, temu enak apane? Teh kuwi lho ndek oleh sepeda motor papat. Teh apa Ngawur kuwi? wae lah. Teh kok oleh sepeda motor papat. Kuwi 363 kok iso mangsan. Pangapunten paring asma sinten, Mas? Suwen. Niki jenengan latih sik. Ya paling ndak senam dulu lah, paling ndak senam dulu. Sok Ngono. pelatih iki. Loh, manut to iki ya paling ndak teorinya itu. Manut ora? Ono. Nggih, Mas. Nah. Ono. Ada berapa? Kula potolan ijo. Oh, potolan ijo mesti apal senam kowe. Lah, Ada maju sithik. boten, Mas. Ada berapa? Nggih. Sampeyan dadi pelatih tak weling aja kereng-kereng. Ku mundak saya cilik malahan. Pelatih iki sing sabar gitu, Mas. Iya, ning ya perlu tegas ya. Siswane ben akeh jajal jenengan iki. Iki rencana kaya jinglot to. Ono. Jangan latih ben piye ngerti dasaran dulu. Senam. Jajal. Senam. Sing ndamel ngeten. Nyapa to kok gawe ngono kuwi kok iso. Bisa senam tok. Jajal. Bojoku lek senam biasane ngono kuwi. Senam dasaran, nyun pangapunten. Ada berapa? Nyun pangapunten, Mas. Siap. Sedaya menika ngagem tatanan. Nggih, ngangge Sikap. tatanan. Dalem Sikap. nah, Sikap. kecap. Kok tak bacok lho kowe. Sikap kok ya sik. Mas, Sikap. jenengan warga pun Banyol nggih. Warga pun Banyol. Sing tegas. Nah, ngono bengi iki. Sikap. Warga. Nah, Nah, ngono. Pak. Senam dasar 1. Tuh. Loh. Kok tolah-toleh. pripun? Senam dasar. Senam dasar 1 jare potolan ijo kok.
Tapi 98 kula niku. Selali. Lah iki anu Mas jan contoh sik Mas jenengan contoh sik. Nang dasar 1. Nah, Mas, Hitungan 1, 2, siap. 3. Oke. Sikap. Siap. Gelangsaran tipis mawon jajal. Ya. Urung. Sikap sik. Senam dasar 1. 1. Nah, Jinjit lah. manut to Mas. Dadi wis to. 2. Nah, manut to Mas. Jadi ngene iki. 3. 4. 5. 6. Nek pun ngeten iki dasaran pinten Mas? Senam berapa? Ini senam 1. Oh, dadi ngeten iki lho Mas, ayo ngeten iki. Nggih. Jadi Dasar itu. awake dhewe kudu ngerti. Nggih. Dadi Umpama cara omahno dasar pondasine. latihan, nggih, dasar latihannya seperti apa harus tahu. Kan Nah, Mbak? ini juga untuk sampeyan pancen telaten. Nah, marai siswa ngeten kudu telaten. banyak teknik muncul dari hanya senam dasar 1. Ning ketok kuda-kudane kuat banget nek ngono. Nggih. Ngelatih kuda-kuda. Selatih kuda-kuda kuat sedaya juga teknik ini banyak dari ya sini. gitu nggih. Jadi paling tidak mesti Loro lah kan. Oh iya, iya. Ya, lanjut Mas, lanjut Mas. 8. Ya. 8 sikap nyok. Nah, siap. Siap. Senam Bal- 1. Senam 1. Jajal senam 3, Baleni. senam 3, senam 3. Ayo. Baleni senam 1. 1. Hmm. 2. Ayo. Wih, apik. Sikap. Jadi iso ya. Senam dasar 2. Ayo, weh. Niki 1. pelatih tenan lho, Mas. Pripun? Ah, ngene. Ketoke sing pelatih yo lali ketok iki ya. Pelatih yo lali. 2. Nah, iya. Hai. Ya, Tahan. Kene kudu lurus plek. nah. Nah. Siku, dadi siku ngono lho. Nah, ngono lho kuwi manut to. Masuk kono nom tapi sampean tuwek ning kalah kedudukan kok iso. Nah, ngono. Sikile iki. Sikile, aja keter. Nek perlu dikai ajaran, Mas. Ngono. Dadi ini titik Iso. gak kena. Gak kena. Itu. Nah, Tahan. ya. Iya. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Lulus. Wah, senam lurus. Si hafal. Apa? Senam telu, Mas. Senam telu. Senam dasar 3. Iya. 1. Wah, Isi hafal. iya bene gaek-gaekno kuwi pas loro bocah kuwi jan. 2. Sikat. Nah, ngono lho. Tadi kudu ngerti. Terus balike rono to, Mas? Nah. Terus bal senam piro? Hitungan 5. 6. 7. Sing Ayo. gagah to kok iso. Wis tuwek terakhir iso balik gitu. Senam 4, Mas, senam 4. Delapan. Senam dasar 4. Iya, Senam jajal. dasar 4. Ngono. Ya, Urung dihitungi kok yo. pas. Senam dasar 4. 1. Manut to, wis to apik-apik to. Pas. 2. Ai. Nah. Iso. 3. 4. 5. 6. Nun Satu. sewu Mas, nun sewu. Ngeten iki pun dadi dasar nggih ngeten. Dasar. Ngeten iki lho Mas. Kekuatan kaki Nggih, niki. kekuatan kaki. Nggih. Dados pun nganti awake dhewe niku meninggalkan dari senam sampai ke jurus dan sampai ke selanjutnya. Betul, itu adalah pondasi Leres, dasar-dasarnya leres. dari silat. Step by step. Ya, Ini satu persatu. tingkatan. Nggih, leres. Berarti ora iso dilompati ku Boten guys. saged. Leres niku. Oh, nggih. Sekecone pun ngeten. Boten saged loncat-loncat. Harus dari bawah dulu nanti tambah tingkatan tambah materi. Kira ra bodhok nek malah kaya manuk blekok aku sisi. Jajal pelatih niki Ken Solo Mas. Eh, Lho iki kudu nglatih kudu iso lho. Solo ra teko saune entek mandek Sragen ya ketemu. Solo tegese ijen ngono lho. Ijen, jajal jenengan kudu iso. Marai ya kudu iso no. Ngono. Aku ya Solo. Ayo Solo. Jono, wah iso piye? Masa iya? Oh, piye? Muridé Pak Murjoko kok Mas. Wani karo Mas pelatih. Boten Mas, boten. Potolan kemaki kok iso. Jele. Ya gansara mele, ya. Niki. Monggo. Mas Lentem. Mas. Mas, menawi kepareng teng ajeng Mas. Kersanipun ketawis. Nggih.
penari Kualat ora iki. mboten niki langkung sae malah ampun teng ngajeng niki langsung biar terekspos untuk semuanya dengan ting dur terop Ya tetep di situ aja kok iso, Jajal. Kula ya ora yakin kok karo sampean iki ya ana, Jajal. Ora yakin ngono. paling sabuke tuku ya. Sabuk tuku itu maksamu. Ya asli kok iso. Ini seragam. Urung roh asline kok. Ori kok iso. Amin. Ngono. Kok dadak nggo mic barang iki ya ngopo to kok iso. Iki jane jenengan iki ape solo sepel apa ape karaoke? Kok dadak nggo mic barang kok iso. Yuk. Pas. Pas. Wah. Asli tenan iki. Pas. Terus enteng. Enak. Luar biasa lah. Niki asli. Pesate asli. Oke, luar Saiki biasa. sing siswa budaya asli berdua. Apa dibayar ngoyo-ngoyo gur nonton aku ya iso ora. Wah, lah sampean ki dibayar kok kakek yo mek lingguh tok. Aku dibayar mergo lingguhe iki. Ya. Sekali-sekali yo ngadeg kok piye. Oke niki wong alus kok iso pawan gelut iki. Iki pawan kaya preman iki. Ayo Mas Blangsaran jajal. Nang ndi kene apa kono? Aku manut ning ngarep kono yo ora apa-apa kok. Aja ora kono kaya mau. Ayo, men ra kelilingan cagak. Wani ora weh. Bukan piye, Tem? Bukan apa? Sambung. Duh, mbok duneh aku ya. Lah wani apa ora? Aduh piye? Mulai ada yang ngetek gelut, Lah, terus? terus pisah, terus ada yang gawe grupe sopo. Mending gawe manajemen dhewe-dhewe arepe ora. Ngono. Ning PSHT kuwi sambung-sambung persaudaraan. Ora malah nyongkake tapi saya ngraketke. Ya, ya. Sampeyan ra ngerti to? Pak Hari Wuryanto wae kersa lho mau. Lah. Hah? Siap. Sampeyan dagelan. Saya akan menuruti penjenengan. Waduh. Aku Iya. lek Tak turutane kene jajal. Ngeten. Ayo Mas Blangsaran jajal. Sik, Endi, mosok Sik? gangsaran terus. Neng ndi iki? Ganti. Bukan neng ndi? Arep kono lho. Ayo. Wah, ya ampun tenanan iki. Kowe wani tenan to? Wis pokoke sak iso-isone, Cuk. Oke, siap. Prinsipe ning PSHT kuwi ya enek. Cilik ora kurang akal, gede ora kurang bakal. Oke. Oke. Nyuwun Ayo. pangestunipun Pak Mur. Kene tak Benak no aku. kali. Aku ora Oke. iso tenan. Siap. Yo, Nyuwun Mataram pangestu, songo Pak. yo. Nyuwun pangestu. Tuk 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 tuk. Yo. Nah, iki. Iki gawe apa kok guyu Ketoprak ngene sih. Awake dhewe iki sambung tapi enek. Oh, sambung nganggo Iya lho. ketoprak. Iki Sarip, sampean Belanda. Ayo. Balik. Walondo, Walondo. Walondo, Walondo. Walondo. Buktekne kowe apa aku sing tumekaning patio ning papan kene. Blakonmu cepoten ben menjiwai tenan kok iso. Nah. Ya londo arwabang ya. Ngono, ketok brahi wah. Kaya londo kritik. Jan kaya luwak kae. Yen kowe wani adep ana. Sinten, Pak? Hah? Sarip. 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 Kamu siapa, ha? Waduh. Aku Sarip. Saya Walende. Kon gak sakaken gunem adep ana Sarip nduk papan kene. Kamu kalau bisa bergabung dengan bangsa saya,
Karena saya yakin kalau kamu bergabung dengan bangsa saya, hidupmu akan sejahtera. Negaraku wis maju tanpa walanda. Yen kowe njajah ana ing negaraku, bakal tak tumpes tapis tanpa tilas. Ki kok sewengi ya mek guyu tok ngene. Wah, aja tenanan. Aja tenanan aja. Isin aku ora wani. Gedhi kowe awake. Wani kudune. Kudu wani. Pakde. Nyundungane nggih Pakde Karwo. Lho, Miki. Miki. Kowe ape gelut apa karaoke? Malah tinju to ya arep. Neng ndi? Ning kene lho kok saya mudhun ki ngopo kok iso? Ning kene, nggone kene kok iso. Pasangan nek iso mundur iki piye? Tiba kok ya telat. Kok sik mangane engko. Nek kene sik. Gelut kok ngopeni pakanan kuwi. Luar biasa. Walondone kalah Walondone. Kalah karo Joker. Kula setunggal man Gede. Durung rampung iki. Durung rampung. Mangane engko perang sik. Loro lho Pak. Ya pancen risikone wong golek dhuwit ngono kuwi. Ayo. Aja tenanan to, aja. Kudune ya siap. Wong iki kudu tahan banting. Wis tuwek lho. Tuk. Ayo rono. Aku di Mas. Warga tuwek iki ya kudu beri contoh yang baik. Senopati tinimbang Bali Wirang luwih becik dadi batang. Sumpahe ngono kuwi. Oke. Ayo Le. Mbak kula ndoke tanjen tampi separo nggih. Kok pakai isih pesen. Iya Pak iki. Ayo sena. Kleru lho. Liru. Kuwi tabuh ngawur. Ya sena ora. Isih neh ora. Aku ampun. Durung. Pun nggih Pak. Pun nggih. Alhamdulillah. Terima kasih. Tepuk tangan untuk Mas Klitik, Mas Kluthuk luar biasa nggih. Luar biasa. Elak. Anu Mas, Kita lara tenan kuwi mesake iki. sepurane. Wis kaya. Iki mau mengkrono uji coba. Bang, aku wis ngomong nang ngene iki. Loh, piye ta ki? Kamu itu harus tangguh. Enggak boleh menjadi siswa yang cengeng. Tangguh ya tangguh ora ngene. Lah kok nangis ki ya ngopo? Nelongso. Loh, lara ta? Ora perkara lara. Tak temo lara. Ora. Tak dobel Perkara lara. dipancal. Tutuk. Lah kok nangis ngopo? Aku luwe aku. Oh, iblis iki. Luwe. Pendekar kok ora betah luwe iki lho. Pendekar nek luwe glute apa ya iso. Iki sik duwe guru. Gurune awake dhewe sik ana. Niki kula tak
nimbali guru kula nggih. Siap. Siap. Monggo nyuwun serempek, Pak. Waduh, mengke Mas. Ya. Pawakanipun jelas. Nyapa? Iki padepokan Pak Zatil. Lah nyapa terus? Lah kok sing mbok timbali lah kok samuhung. Samuhung. Iki guru besar kok iso samuhung. Iki gurune awak dhewe lho. Sampeyan ra ngerti iki penasehat Pepadi Pusat. Lah, kok samuhung. Monggo, Bah. Aku nang isor kono mung mikir. Pripun? Lah ya cah-cah iki golek panganan samplokane apa lae kaya ngono. Niki dawuh panjenengan jare yen dadi pelawak iki Kudu seneng totalitas. nyenengke liyan. Totalitas. Nah, kok malah jenengan paido lho. Kabare pripun Jackie Chan? Mosok jakitan yo. Di kasepuhan padha nglumpuk Amin. entuk titipan. Alhamdulillah sembah nuwun barokah Mas Cahyo. Nggih, Lho, niki lho. alhamdulillah. Matur nuwun. Keringet niku nek umpama nun sewu nyambut gawene tenanan. Lho, tenan. anu deloken Mas. Alhamdulillah menika rejeki kok Mas. Nggih. Rezeki sangan paran kok nggih. Kok malah kon nyangoni kono ki lho. Lah kowe sing karuan tanggapan. Lah terus Kowe mau sore kleru Mas Dalang. Pripun? Padepokan ki wayangan mulai Pak Mantep Leres. kok ora tau nganggo dagelan kleru. lah kok saged? Pripun? Mas Mantep, Mas Sudir, Nggih. Mas Tarmaji sing sugeng iki kirun iki ben sura ning kene. Lho, Ndagel ning ya ora tau dibayari. lho niku lah Bolak-balik. nawetu jenengan to, Bah. Lah tuan rumah. Yang penting kan prinsipe seduluran to, Bang. Tuan rumah ki ra perlu. Lho, seduluran ki ya prinsip, Lah nggih. tapi nek ra nganggo dhuwit ya bosok cangkeme kowe kok. Ning ya alhamdulillah. Nggih. Aku syukur dadi wong Mediun. Amin. Wong Kawak. Mulai Mas Imam, Mas Tarmaji sampai saiki Mas Murjoko Nggih. bahwa Madiun itu pokoke ora enek sejarah kok wong gelut yo ora enek. Nyuwun pirsa Pak Dekarwo. Nggih. Buku dibukai Madiun tidak pernah ada gegeran, tidak pernah ada gelut karena Esyatrate pelopor kedamaian dan kebersamaan. Nggih. Kerukunan. Nggih. Gini ki Mas Bupati, Mas Heriwur, terus Mas Murdoko, nembe niki kira nemokne pelawak sing asli Esyatrate niki saking Rembang. Alhamdulillah. Matur nuwun. Jadi saiki Esyatrate ora sah golek dagelan sing urung warga niki mawon. Oh, lha iki. Ngoten nggih, Pak nggih. Potolan ijo barange rasa dinggo. Oh, saya anggota ngoten nggih. Heeh. Lah kene pur warga. Lah kok mau iso potolan dhewe ngopo ngono lho. Lah piye? Lan pokoke ngene ya. Aku ki ambak-ambakno. Nggih. Tak mongi. Piye? Piye? Ireng Ireng kuwi identitas PSHT. PSHT. Ireng. PSHT. Iya. Putih ngono kuwi. Nyapa? Tak mongi. Piye? Kuwi ra karate, karambol, karaoke. Wedake karambel. Niki salah disawang bener kok. Ya, Mas Kluthuk, Mas Klitik, Mas hitam. kuwi slentep aku ya ireng. lambang Krawit ya ireng. Lambang Identitas. PSHT. Hitam. Putih apa, Mas? Kuwi biasane kempo, Heeh. karate, Iya. karambol, karaoke. Lah iki. Aku nganggo putih ki kanggo perlam. Dadi wis ora kenek digunakne apa-apa kae. Mergo aku kencing manis. Lha ngono kok iso dadak diomongke iki lho. Mula aku urus sinden ki mripatku ya wis tak tutupi. Lho, mripat ditutupi, ning lak ati tetep tobat. Ati tetepe nek ora keturutan ya malah stroke ngono goblok mengo. Lah nek Mboten ora- ngoten lho, Bah. Kan nggih jenengan wonten Pak Wali, Pak Nggih. Maidi, Pak wonten Haji Mbah Maidi. Karwo. Mbok nun sewu nyuwun tombo nyuwun obat. Jenengan niku maestro pelawak dari Madiun. Yen nganti mboten sehat niku Nah. maneman. Ngeten, pun ampun
Mboten sisah sing saran sing jenengan niku insyaallah kula saged nambani. Tapi Apa? sing dadi anak Ya. ya ngono. Jenengan kan kula jenengan repot to? Nggih. Karena jenengan repot, niki lak mbok pilih sok kalau waktu untuk pengobatan itu kan terbatas. Penyakitnya jenengan jangan tinggal di omah. Terus Mungkin jangan tinggal tanggapan lah, penyakitnya mungkin kalau marek nih, ngoten mawon. Penyakit kok ditinggal nang omah kuwi terus karepmu ki piye? Mbok peken. Pengen apa piye kowe? Loh. Iya gak penak loh. penyakit kok iya tinggi melu kok iso kon gowo Iki Nanggon ning awak. Iki ora banyol. Nggih. Aku iki jangger bengi mulih kondino delalah guyonku rak karo almarhum Mas Tarmaji. Nggih. Terus Mesti neng pojokan warung Ngawi mesti petuk. Lah kok aku diwehi resep. pripun Pak? Piye gulamu? Mas dhuwur terus. Kowe ndelok ana nganu ku lho, jere undur-undur. Undur-undur kon ngemplok. Sing nggon kewan cilik nika? Kuwi jere mandi. Lah aku golek tak lebokne kapsul. Nggih. Seminggu tak emplok, tak emplok. Ayo. Mari lah. Gulut Oh. apa? Sing jangan unjuk niku senes undur-undure. Apa? Wedine. Leres niku omahe undur-undur. Nek wedi ora, Napa? lemah tak akoni. Nggih. Lho, pripun, Mbah? Pandemi Nggih. 3 tahun kuwi dalange Kabeh ya leren. bosok ra Gletak kabeh. tanggapan. Kuwi putuku nemangane gaber-gaber kabeh. Lah napa? Kepedesen, Mbah? Ketutan lemah. Lah kok iso? Lah kok kecutan lemah? ora dipususi berase. Aku ya ado lemah, wong ra enek tanggapan. Oh, malah duwite beras duwit ado Pandemi. lemah. Duwe Slendro Mas, sertifikat. slendro. Ngono. Kanggo kasepuhan siap. Niki nuwun sewu kula tak nembang. Padepokan niki nuwun sewu Mas Murdoko, Pak Bupati karena lekat dengan budaya. Waktu Mas Imam almarhum tuh tiap suro tiap tahun mesti nanggap ludruk tansah tresna ludruke Pak Winaji utawa enggal tresna. Begitu Mas Tarmaji, Mas Pujo Sewoko, Bagong, Ketoprak Wahyu Budaya digelar di sini mesti lakone Maeso Jenar. Wayangan mesti Mas mantep. Wayangane lanjut ludruk karo ketoprake bosok ra tau rene. Nah, tahun kemarin aku wis matur Mas Hariwur, Mas Dirman, Mas Wit, pokoknya saya mau pentas ludruk neng kene. Alhamdulillah, pentas nggih. Delalahe pandemi, ya bosok gak sida neh. Lho ning niki mengkeno dipersiapkan. Insyaallah tahun ngarep, Bah. Nggih. Niki sampun angsal kabar saking Pak Dekarwo, saking Pak Mur, saking Pak Hari. Insyaallah tahun depan ini ludruk. Ludruk. Niki berbentuk YouTube. Dados mungkin disetel teng mriki layar lebar. Layar lebar, dadi king lapangan layar lebar. Nggih. Dadi mboten sanggo anggota. Nggih, nyetel YouTube mencing. Apik kuwi. Saya nggih. Setuju aku. Kok setuju? Setuju. Lah ya memang ora enek bayarane blas nang YouTube. Ngenteni caire padha Pak Dekarwo 10 tahun Nggih. ngasto gubernur Pak Imam Utomo bar Bapak Imam Utomo Pak Dekarwo ludruk toprakan Jawa Timur Semarak iki ya wis belas ora enek apa-apa blas aku ya mikir Pripun? mosok Pak Dekarwo kuwi sithik-sithik ya wis ora duwe duit mosok Enten. Sithik-sithikan bangga enten kok iso. ya Pak Dekarwo aku wis ora rembug karo Pak Lho, nggih. Dekarwo. Ya karek jagane Bayu Erlangga no. Ke depan budaya tetap bersama Bayu Erlangga. Amin. Kula niku ya utang budi lho, Bah. Apa? Kalih Pak Dekarwo. Sebetulnya kula kalih kritik niku uripe mbiyen niku karena Pak Dekarwo THR dadi lemah Mas. Iki rencana Nggih, Pak Dekarwo kan Watimpres. Ya. nggih. Wakil Pertimbangan Presiden. Presiden. Wis ardiat matur Pak Jokowi lewat kementerian terkait nanti Joklidik, Joklutuk, pelawak, seniman berangkat semua. Alhamdulillah. Sembah nuwun Pak De, sembah nuwun Pak De. Ning yo ndelalahe Pripun, Mbah? program urung ditandatangani nggih. Pak Presiden wis arep kelaren dadi ora Presiden, apa-apa.
Wis ora enak apa-apa. Ketoke awake dhewe iki nek nderekke abahe kok ping buncine ra sida. Enggak, tapi aku tetap sido karena saya ke depan tahun 2024 ini juga akan mencalonkan sendiri sebagai anggota dewan nyun berkaipun Pak Dekarwo. Amin. amin. Alhamdulillah. 2024 ini saya Magelis seniman saya nih kok ya, Mas. saya akan mencalonkan sebagai anggota dewan provinsi Pak De. Alhamdulillah. Ya. Lah terus kowe gawe gendera apa partaimu? Saya pakai partai Hanoman. Apa kuwi? Hati Nurani Seniman. Ya. Jadi seniman-seniman kula kelompokne Nek wis mlumpuk. kula bong. Dadi Padake resek ya. Wah. Abahe badhe nembang napa niku, Mbak? Iki karemane aku nek sowan rene iki mau sungkem karo Ibu Tarmaji, Mbak Yu Tarmaji.